ribuan kilo jalan yang kau tempuh. Na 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 na. Meneng oh. Jane iso nyanyi ora lho? Cilik gemblitak bane kelet. Jane nyapa lho? Ket mau cah loro udur-uduran ae. Jane nyapa lho melok-melok barangi. Ora nek urusane karo kowe yo kenyi. Meneng oh. Kowe lho, ning kene arep nyapa? Ning kene lho nggone golek duit. Malah ribut dhewe. Yo ngojek lho, ngapo? Arep ngojek kowe. Ngojeki ngegas ora ngontel. Jangan ngono we. Perjalanan ini. Panas-panasan iki ane ngontel ya. Selalu jane. Ojek kono saya buka ora ya. Dino Minggu ya. Paling nih buka lah. Jalrono lah hak ngojek lah. Walah, dino Minggu wis buka kadoane nek ojek-ojek ini. Ya wis aku ojek arep. Aku kesel Pak Pedas terus. Kita bayar ya. Nggih mbiyen simbah nek nemu barang iki. Ya wis, arep milih sing ndi? Ini we Mas, beli 2 gratis 1. Ini loh Mas, karena aku Mas. Aku romangan setahun kurang sejam. Kok pramelas ini jajan. Alah Mas, masak karepmu. Arep milih sing ndi? Aku lho wis sugih, duit akeh. Wis kono milih sing liyane. Aja aku. Engkel-engkelane piye maksudnya? Aku yang ini milih-milih sik. Kuwi apa kuwi ya? Apa iki mau ya sing cah kemelalet mau? Sing iki malah melas. Iya ya. 3.000 udah. Wis iki lah. Sing rada kemelalet mau ya. Loh, malah aku. Ya wis lah, los ra rewel. Ya wis ayo mangkat. Ayo, gaskan 3.000 ya. Iya, wis gaskan. Pedas titip tak sembah lho ya. Yo. Kae titip. Mangkat. Nah. Adlen. Panas. Ketua ngojek budu. Tapi kok pop es jangan-jangan nego. Jelas paranilah. Mas. Tunggu lagi. Ya. Alah di. Orang lu. Main boe. Wih, ayo bebas. Panas-panas kan blonjor amak ngono amak ra gelem nukokke motor kena tukang ojek ra ya ke pangkalan ke ya gak rono lah woi pengkhianat ngalem kok ngono kaget Bayar ngapa nang ngene? Rasa kekan cangkem. Nang kene kanggone wong ngojek. Bayar ngapa nang ngene? walah pangkalan ojek lagi baru kamu kayak tukang gali kubur ya ngojek ya Ya ayo. Olah sini ter, aku harus numpak motor. oh lah cembre ayo mana Wis. Oh, kita nono pengkhianat besar kaisan kae. Rah, keciwa yan keciwa. Urip ngene iki terus piye? Mulung sukses tapi males. Dadol bumbon ora payu. Kita ojek meneh tan saya. Piye ini? Kesel. Oh iya, aku main pas kan duwe kenalan dukun iki. Masuk iki jaluk tulung kono iki. Delok pesugihan. Gaskan.
dong. Ini baik jalannya angel kok ngene iki. Ana terus paling iki. Iki penar ora omahe iki. Weh, jan. Omah, puluh wae wonge. Assalamualaikum. Mbah. Iki lawange buka wonge nang ndi? Mbah. Sing. Yo alah. Wah, suwi men Mbah. Peh ngene nunggu diket mau kok. Wis, mlebu. Enggak. Mbah Nyapor yang angel-angel malah. Nyapo? ora lho, Mbak. Aku rene nek penting. Anu, aku kerja manggaran sing bener iki, aku njaluk tulung. Kayak pengasihan ngono lah. Wis Apa ini? gampang. Anu, Sabar, tunggu kene sih. siap. Apa iki, Mbak? Medun sih, medun. Ana wae. Mbah bakar iki. Cak! Ya, tak kayak iki dimati mbae sing paling manjur iki. Selamat tinggal, cincin tercinta. Papa sayang kamu. Pas. Masuk. Pira, Mbak? 2 juta ya? Beh, ya bisa ngono lah, Mbak. Sudah. Beh, bisa ngono lah, Mbak. Kelarangan iki. 500. Tolong ya. Ini setelah aku. Ini lah, balik. Lho, Mbak. Keesokan harinya. Mbake bawaan mandi iki. Malah nemen ngene ya. Bolo renek. Penumpang tansaya. Beh, malah nemen ngene iki. Wes, piye mbae lek ngene iki? Ndak paham aku. Wes, modal 3.000. Kena engko tuku bumbon, ngono kan kaya ngene ra. Kangge gawe opo? Balik deh lah. Gasken. Wah, aku seputi kok gelo ini. Ya pusing baik. Nah, yang bergatut. Strategi mau siapa ini? Wah.
Mbah. Mbah. Mbah, Monggo. nang ndi wong iki? Mbah. Wah, aku dihapus ini, Jan. Ada nggak seneng aku dihapus ini. Di wong iki. Hei, kamu iki. Baru gawe we. Ya piye. Rumahan sami garai marat. Baru gawe. Ndak. Wah, koyo tuntalan koyo ngene di protes lho. Sabar. Iki lah sing bener iki. Kan. Baru gawe ya we. Wah, Jan. Piye to? Wes, aku wis mau ngono-ngono kene wis mau aku. Mau aku balik aku mutung aku. Kunci wae. Oh iya, duitku telangan balik. Tolong ewe berharga kan itu bumbon. Balik. Ah, omah kotor puluh-puluh gue. Tanah we. Pengkhianat.